Dara matur mangkono, jeneng kita ora nanduki basa lan jeneng kita ora ngerti reh Subasita tata krama marang Jawata marakake Wangsulana. Wah. Nadyana pukulun Bathara Guru kuwi dewa nanging isih dadi makhluk kang kadunungan sipat linuwih nanging uga kedunungan sifat cacat. Lho, cacate ulun manggon ana ngendi? Cacate pukulun Bathara Guru astane 4, gulune belang, netrane 3. Banjur yen jeneng kita ora nyembah marang jeneng ulun sing kok sembah kuwi sapa nggih Werkudara? Sing tak sembah ora ana liya ya mung Gusti kang murbengkat, ya Gusti kang nyipta alam jagat saistine, ya kuwi kang tak sembah. Rada muntap lir ginetap tuka yayasinepi tuka jaja mawi ngawangis kumedhot padoning lati netra kocak undarandir kerot-kerot kanang waja yen sinabet perang sagedel mubal dahanane Werkudara ya Bima Suci kang kaya mangkono nanging kita sumurupa. Ulun iki Bathara Guru, ratune dewa ing Kahyangan Suralaya. Praptengane ngarga kilasa ya ing sumur Jalatundha. Mung bakal paring lan ngelingke marang jeneng kita kulup Bima Suci. Kowe bakal ngelingke apa marang Bima Suci? Ya. Jeneng kita bakal paring eling marang Bima Suci. Ana 3 ya kuwi 1. Kowe mrebeki jagat nganggo jeneng Bima Suci. Nganggo dasar apa cetha lamun ta kowe rumangsa ora duwe dosa lan luput merga sing maha suci mung Gusti kang murbeng kawasa. Banjur kaping pindho jeneng kita ora nganggo busana brahmana, kejubah lan ngagem surban. Patrapmu kang kaya mangkono ing ngatasé pendhita kok ngegla tanpa busana. Cetha yen sira arep ngasurake derajate brahmana resi kiai. Banjur angka 3. Kowe wani nyebar kawruh wingit sinebut kasampurnaning urip lan kasampurnaning pati. Kuwi ora trep lan durung wancine kababar. Lan dudu kowe sing menang babarke kawruh sinandiku. Bakal tak wangsuli siji mbaka siji anggonku duwe jeneng Bima Suci. Jenengku Bima Suci kok anggap luput. Panggantaku beda karo jenengmu. Beda karo kang kok ucapke. Maknane Bima Suci, sabisa-bisa tumintaku tansah tulus lan suci. Kala mangsane ana manungsa sing ngagem asmane Gusti. Ora kok ngremehke utawa madani kang dadi asmane utusane mau.
Nanging kepengin ngudang-udang pakarti tuminta supaya apik tan beda kelawan Bima Suci. Aku kepengin gayuh kasuci. Apa kuwi kleru? Aku gayuh ilmu suci kuwi kleru apa ora? Lan aku ora nganggo busana Brahmana. Wujudku kaya mengkene blegerku satriya. Mergo aku pengin dadi satriya pinandhita. Saiki aku takon. Darmane Brahmana kuwi diukur saka sandhangane apa bebudene? Nadyan aku kaya ngene wujudku ora bleger Brahmana sabisa jiwaku tulus jujur mulang murid. Najan to nggawa sandhangan Brahmana jangkep kuwi kena dianggep Brahmana ora? Jare sing jenenge Brahmana kuwi wajibe memayu hayune bawana kanthi rasa tresna utawa welas asih. Ning yen gething keburu sengit ora akur karo tangga, ora akur karo sanak dulur kuwi abrak apa? Kandine kanggo sampurna ing panggotan samarwa ing diri kang ngalingi wus kadulu banjur kang pungkasan Bima Suci kowe nyebar kawruh sinandhi rungsit lan abot wujude wejangan kasampurnan kuwi kawruh larangan utawa pepali jawata sing ora oleh ditindakne kelawan menungso. Kawruh kasampurnan kuwi intisari aku pengen ngajak menungso supaya tresna marang pepadaning urip lan jagat saisine. Ing atase kawruh apik kaya ngene kok disingitke, lah kok didelikke. Mula yen ana kawruh apik kok didelikke, ngelmu apik didelikne, banjur kapan jagat iki iso tentrem?